Purna nenggong tinampan kanthi wijang gamblang cetha walela. Krana Rama Ibu jangkep Banjajari ciptaning kayun putra kagini manten keparang netepi darmaning putra sungkem ring Sudarma. Lut ujari para sarjana ingkang dat sujananing budi. Sungkem ring Sudarma ingkang ungkus pisan putra kagini manten boten kepareng gaduh punang pusaka kaping kalih jimat kemat kaping tiganipun gamparan utawi slop kasuwun kalolos saking madyaning suku. Pramila saking menika konco pepundhen kula Bapa Sumarto ingkang pinangka duta panglolos sing ponang duwung monggo keparenga daya-daya jengkar saking palenggahan. Monggo Bapa Sumarto ingkang pinangka duta panglolos ponang duwung keparenga jengkar saking palenggahan. Kumlawe ponang asta ndedut ponang pusaka wujudipun wangkingan walangka radrang ukirane nunggak semislo cetha ngalila sadriji gedene mewah rinengga puspita adi satekem gedene ingkang ketingal ebah yen to kinarya lumampah. Dupi sedaya sampun samapta daya-daya kaki manten sungkem pepadane Sudarnya kunjuk juru paes pareng nggo busana hajah Ibu Hajah Kartiningsih Ibu Kartiningsih saking Babatan Jenggrik keparenga samapta lan satata. Dupi sedaya sampun samapta daya-daya kaki manten sungkem pepadane Sudarma yakti lamun katinon saking Mandrawa pangyayah sumungkem mring Ibu Pertiwi. Nalika nira ing dalu sadaya wos sami guling Dewi Bapak Sumarto monggo. Indop. Mandap saking Siti Hinggil Binantu Rata. Risang Nalindra muda kekalih ciptaning kayun sungkem pepadane Sudarma. Yen to kawijiling pangandikan Kanjeng Ibu kula pun milang aturaken sungkem pangabektas Ibu milah tak tampa yen ora liwat puja pangestune Ibu tampanana yogir kula pun dimugi dados jimat Ibu. Kanjeng Rama bektos kula kunjuk tenggo tak tampa yogir ora liwat puja pangestune Bapak tampanana yole kula pun dimugi dados jimat kumaya yogir. Mong welinge Bapak sliramu wis mengeni mengku dening sawijining wanita sing gedhe tanggung jawabmu marang keluargamu Yonggir sing tetekun tindakno perintah agamamu dahana kang dadi larangane ing kono bakal tinemu dalan kamulyanmu Yonggir. Punjih mestaken dawuh Rama wis kono Nggir bektiya marang ibumu Yole lan kene anak wedok mila caket karo Bapak. Punjih mestaken dawuh Rama.
Kanjeng Ibu tetes kula kunjuk tenggo tak tampa ya le. Ora liwat puja pangestune Ibu tampanana ya nggih. Kula pundi mugi dados jimat Ibu ya le. Ibu suwunake marang Gusti Kang Maha Agung kebak barokah kebak rejeki nggonmu memangun bebrayan ya le. Panjenengan esaken dawuh Ibu ya nggih tak pengestoni. Kanjeng Rama petes kula kunjuk milah tak tampa ya nduk. Ora liwat puja pangestune Bapak tampanana ya nggih. Kula pundi mugi dados jimat Rama ya nduk. Ya ngene iki swargane wong tuwa nggih. Swargane wong tuwa kuwi yen anak bekti karo wong tuwa. Kae Rama ibumu sing saka tambak sela ya rawuh. Bektenana sungkemana sumunana berkah pangestune ya nduk. Ninjih pangestaken dawuh. Ya nduk tak pangestoni. Kaki manten gantos arsa sungkem Rama Ibu ingkang saking tambak sela. Bapak Hadi Prayitna Ibu Suwarni. Anjing Ibu betos kula kunjuk mila tak tampa ya nduk. Lewat puja pangestu tampanana ya nggih. Kula pundi mugi dados jimat. Eling-eling wit cilik tak kempit kaya dening wadi tak ambang tak ojong tak indit. Dewasamu diwengku dening sawijining priya sing bekti marang guru nabimu ya nduk. Nanjing saken kaya Kanjeng Rama betos kula kunjuk tenggo tak tampa ya nggih. Ora lewat puja pangestune Bapak tampanana ya lho. Kula pundi mugi dados jimat Rama ya nggih kana bekti marang ibumu ya le. Lan kene milah anakku wadon caket karo Bapak. Lan injih estuaken dawuh Rama. Kanjeng Ibu tetos kula kunjuk tenggo tak tampa ya nggih. Ora liwat puja pangestune Ibu tampanana ya le. Kula pundi mugi dados jimat Ibu. Iya ya le Ibu titip karo kowe wujude getih setetes balung sak ceklek. Kulit sesuwek daging stampel awujud anakku wedok wempilah. Tresnanana lahir tumukuning batinmu ya nggih. Menenjih estaken dawuh Ibu. Kanjeng Rama betes kula kunjuk. Mila tak tampa ya nduk. Ora liwat puja pangestune Bapak tampanana ya nggih. Kula pundi mugi dados jimat Rama. Ya nduk. Mong welinge Bapak gedhekno marang sabarmu ya nggih. Gedhekno marang pangati-atimu ya nduk. Gedhekno marang sabarmu ya nduk. Njenengan esaken dawuh Rama. Wis kana nggih. Kana lenggah jajara sumanding karo bojomu. Pendak kedrarung-dlarung ya nggih. Njenengan esaken dawuh Rama. Sungkem ring Sudarma sampun titipun rampung. Banjur Bapak Sumarto kepareng sulaken malih ponang durung wonten gigir walikatipun kaki temanten. Sungkeming Sudarma yektos dados wajibing agusang. Langkung-langkung sungkem dumateng Ibu awit Ibu menika papanipun yoga brata. Salebetipun Nawa Candra Dasari mila wajibipun sungmi wandune Rama. Rama menika pinangka lumantarenipun tumitah ingkang kepareng ngukir jiwa raganing putra mila ugi wajib dipun sungkemi. Kalajengaken tedhak pinetha foto berkah pangeston kaperwakan saking Rama Ibu Bapak Hadi Sukir Ibu Kati. Bila sampun mangking kalajengaken kadang besan Bapak Hadi Prayitna kalian Ibu Suwarni. Monggo wartawan foto kameramen Panganggo Busana samapta lan satata.
bilih sampun kalajengaken Baraya Agung pangarep pangombyong temanten ingkang meja saking Tambak Sela utawinipun Pak Supriyadi mangke sinten-sinten kewala ingkang kasuwun foto monggo keparenga samapta lan satata. Foto berkah pangeston warga agung saking Tambak Sela nggih sedaya pangarep pangombyong temanten kasuwun foto sinarengan temanten kekalih inarya dokumentasi wit krana boten wonten seratan lumantar kula nggih mengke Pak Supriyadi kepareng hamratitisaken monggo kapurwakan saking warga agung Tambak Sela nggih bilih sampun kasambung warga agung saking Ngubalan menika keluarganipun Bapak Adi Sukir kaliyan Ibu Kati mengke ugi sedaya kasuwun foto siprah malih kapurwakan saking pangarep pangombyong temanten mijil saking Tambak Sela nggih monggo Pak Supriyadi monggo miyak sepiring swasana andara musik mijil saking Banjarbanggi 7 vokalise cacah 3 jumeneng kabeh yo wis mirah malih marga agung Tambak Sela Barat sedaya kasuwun foto andara musik vokalis cacah 3 jumeneng yo ngaturne apa cok Sela monggo sedaya kemawon kasuwun foto sinarengan temanten kekalih monggo pawalengku
putra vokalis Andara Musik. Nggih monggo ingkang dereng foto warganipun nggih utami pangarep pambyong temanten wejil saking Tambak Silo mili sampun mangke kasambung warga agung saking Ubalan. Keluarganipun Bapak Hadi Sugih Ibu Kati nggih sedaya ugi kasuwun foto. Nggih monggo wekdalipun masih mirunggan menika mboten ateges ngirangin trapsila menika murih rancak swasana titi laksana canipun dumawah tanggap wacana atur pambagir Jayawuna Sugeng Rawuh panjenengan sami para tamu nggih saking bombong bingah birawaning manah Bapak Hadi Sugih Gunya nampi rawuh panjenengan tika sami satemah mboten kuwawi matur piyambak ing ngarsa panjenengan tika sami. Ing mriki penyeripun kepareng sumulih salira pepunden kula ingkang kinabekten Bapa Sumari ingkang pinangka talanging basa. Pramila samya konjuk Bapa Sumari sumangga sasanapun handika kula sumambakaken sumangga nun. Ingkang hamungkati nyuwun among rawuh kalih ingkang ngajajari Bapak Sumari nggih paring sabda. Nggih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dumateng para pepundhen, para sesepuh, dalah para pidhespo ingkang hanggung hamemardi dumateng pepoyan kautaman ingkang dahat kinurmatan dumateng para pangembating desa minangka pangayomani para kawula dasih ingkang tampi pakurmatan dumateng para kadang pisan wabil khususon dumateng panjenenganipun Bapak Hadi Prayito dalah ibu dalah sak rombongan ingkang kula hormati dumateng para traing sutresna adiluhung ingkang memarti maratning adiluhung ingkang semrambahipun dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang luhuring budi luhuni pamundhitipun kadang kula anem Adimas Hadi Sugih sekalian garwa ingkang linggahan punika kula mardapa kinen ngaturaken udaring gonta nggih bab ubedang sedyaning babaring sedya menangka perwatkaning ngatur kula monggo kula dherekaken sesarengan ngunjukaken raos puji syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring kanugrahan dumateng kula pandheng sedaya ingkang awujud kabagas warasan sarta maneka warnaning kabetan ngagesang kacakup boga mewah wastra. Boten kathah lomben
Sallallahu wasallamuhu mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun mulai saking donya punika langkung-langkung binjang wonten ing yaumul kiamat. Dumateng para tamu kakung sumawon putri wonten iriki kula nyuwun pangapunten wonten mambeng raos kamardikan dumateng panjenengan sedaya ingkang nembe wawan pangandikan ing madyaning suka wonten ing kalenggan punika kula minangkani pandhumundhutipun ingkang hambeng gugati inggih punika kadang kula Adimas Yadi Sukir sekeluarga ngaturaken sugeng rawuh sinartan pambagya wilujeng sinarungan agenging panuwun ingkang tanpa pipendhan mugi kaparenga panjenengan sedaya wirunggan ngantos paripurnaning pawiwahan ing kalenggahan punika. Mancat berkating niat kanthi sukaraos mugi kaparenga kula ngaturaken wigatosing perlu senajan sampun cetha terwaca wonten ing kintaka wara parandene labet saking anggenipun kadang kula nampi karawan panjenengan sedaya panjenengan kadang kula Adimas Sukir sekalian garwa kepingin sanget ngaturaken wigatosing gati pramila wonten ing ari kalenggahan punika panjenenganipun kadang kula inggih anggenipun hanetepi darmaning asepuh amiwaha uti amahargya suta amiwaha siwi ingkang putra sinung asma Tengga Dasun Winarka dhaup kalian putri inggih punika Rara Mila Prayitna putrinipun Bapa Hadi Prayitna dalah Ibu Swarni ingkang pidalem wonten ing Tambak Sela Pelanglor kan wondene ijab kabul kanthi setatane agami ingkang rinasuk ingkang sampun kalampahan ing wulan kapengker panggih wonten ing dinten Minggu Legi kanthi setatane adat kanthi pinayunganipun Gusti Kang Maha Kawasa tansah tebih ing rubida sedaya kala wau tansah pikantuk berkah pangestunipun para rawuh sedaya winantu pangajaping sedya Adimas Sukir sekalian garwa mugi wonten sukalilane penggalipun para rawuh langkung-langkung para pepunden para sesepuh dalah para pinesepuh ingkang sampun kiblating panembah pono ing mahawawas lebda ing pitur kasuwun bejo hastawa puji hastutinipun mugi satemah penganten sarimbit sageta tresna tintresnanan atut runtut anggenya manjing wonten ing alami bebrayan saha enggalo pinaringan inggih punika kanugrahan saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang wujudipun golek kencana ingkang saged tata jalma pinangka rerengganing Bali Wisma minangka tangsulipun katresnan jati anggenya gesang wonten ing alam madya kanthi inggih punika kanthi rancang keluarga lan para tamu kakung miwah putri samudayanipun Bapak Sukir sekalian garwa ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sanak kadang pamong mitra ingkang sampun kepareng
iguh pratikel irirgen Dono Prabiyo samudayanipun punika Adimas Sugir sekalian garwa anamung boten saged amayahaken punapa-punapa gajawi hamung sumangga purba wasisan Gusti kang Maha Kawasa mugi-mugi sih kadarman panjenengan punika andadosaken amal kesaenan. Lan minangka wusananing atur kadang kula anem Adimas Hadi Sugir sekalian garwa nyuwun agunging lumungturing agunging pangaksama tumrap sedaya ceweting aruh lungguh suguh gupuh utawi rengkuh ingkang katur dumateng panjenengan sedaya ewa semanten mawantu-wantu panyuwunipun ingkang hambegati mugi panjenengan hanya kecaken lenggah ngantos paripurnanipun pawiwahan ing kalenggahan punika menggah kula piyambak minangkani sulisarira saking panjenenganipun ingkang hambegati wonten kelentak-kelentu tembung galap gangsul utkara tumpang swing basa sikukti wagu kirangi tata krami anggen kula matur kula nyuwun agung pangaksama akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inna ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling wicara pangayahu lan tumanggaling wanci panglong kumane sabda pepundhun kula Bapa Sumari ingkang sampun paring atur pambagyat Yayana sugeng rawuh panjenengantika sami para tamu. Bapa Sumari ngaturaken agenging panuwun ngemeni wekdal sedyanipun kayun temanten badhe kakadi manjing Wismawuri kasantunan busana nanging sadaringipun Kanjeng Adimas Saris Bathara ingkang pinuga suba manggala kirap monggo keparenga daya-daya jengkar saking palenggahan boyong ngatmaja temanten kekalih kakanthi manjing Wismawuri kasantunan busana Dimas Saris samapta lan satata sang suba manggala pranata baris nyawiji gumolong dampyak-dampyak gumragut lampahi binarung kebyak watang agate gumelar ngebeki sorake gumuruh kapiyarsa swaranipun
sing prayitnani Rekat lampahing rata tanantara prapting sukuning arga iratuning ali prapting undian kang tinuju sang suba manggala mewah para paraga kirap sigra ngapiri sanget mojo temanten kekalih tedak kirap niti personalendra lamun katiron saking Mandrawa pangyayah pucung ingkang nedheng wuyung jero bias wuyung kita nunujeng kidung kadung kadereng hamomong yuk nolado laku kang utama tumrap wong mapaning tanah Jawa minangka sarana nguri-uri budaya Jawi nganggo golang handudah handuduk ngrembakaken seni budaya Jawi kang endah edumilangoni kadhe ingkang gumelar wonten dalem Magung Bapa Hadi Sukir Ibu Karti mapan wonten ing Padukuhan Ngobalan RT sekawan RW sekawan Banjar Banggi pitu niki Bidari jalmu kang ilu kaca tangkem wasta senggah karna proting diri lirik budaya kang becik tululakna budaya kang ana padha sikirana ya mengko niku sejatine nguri werdining budaya Jawi tedak kirap ingkang pisan mungguh kayu Kisuba Manggala ya Sang Prati Manggala Senopati Agung katelah cucuk lampah ya Cantang Galuk Deganing Adi Masaris Batara Mijil Bayu Biru Widodaren Ngawi Jawi Wetan tidaknya sinambi beksa saking pertembungan Hampuk Keso ingkang mengwerdi nadaya kosong kagungan Jawi anak entan lempian binyoman mbah marang ngarsaning Gusti satemah malang mangu satemah malang tumuleh kebaing pengararah kebaing kaprayitnan lebet genyo bangkit kinaryo pangayoman pinangka kegunungan wamah lah menika Maha Prabu tenggo jasun pinarko sampun kelampahan gegandingan asta gegandingan kuncung gandeng
garwa prameswari nata kusumaning ayu dia ayu rara mila prayitna bebasan renggang guna kemetyur kula tansah kula tansah ira datang dingkang sangat yanto hambung sarambut ora mantra-mantra titah sawatah pamiyayah Kumajaya Dewi Ratih Hangi Jawata kambaran juru palengga busana ingkang kondang kaluka rias penganten kanthi karisma dawuh Ibu Hajah kanthi ningsih wijil saking babatan jeblik kedunggalan ngawi jawi wetan paesane becik busanane apik mila datang mokal pinitaya juru palengga busana laju tindakira ki suba manggolo daya-daya pancing wonten ing panti pangusana kemengkono yen to kawi jiling pangandikan ki suba manggolo ingkang derek kawiya sing mlesah Sunoman pasugatan dengan kunjuk sangganing para tamu ingkang kesepisan sampun titipun rampung kanthi lulus raharjane sekala ning sambengala pikantuk berkah pangestu saking sangyane para tamu para pepundhen ingkang pangrawuh wonten ing kalodhangan hari siang puniki konjo sangyaning para tamu ingkang sampun pikantuk dedhaharan monggo dipun aturi sugeng hangedhapi dedhaharan kanthi nikmating raos mardikaning kayun seksamaning budi lan karsa ingkang dereng pikantuk nyrantos sawetawis ing kunju Dimas Aris mangke bilih sampun purna nginya santun busana daya-daya kewala manjing wisma wiwa